selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli kok iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa iki? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imam assalamualaikum, makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning awi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, tambah sabar. Amin Nduk. Boleh niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng kula. Anu tak anteni Nduk, mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Mboten ana apa-apa tate bapak ya Nduk diamura. Penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Sifat ya bapak ya ndongake panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin. Manah. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin. Lah, Aki. Aku gitu. Aku Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Gimana kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku mesti ndak tahu ketemu sampean iki jane ya aku kangen. Kangen. Tapi lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Ning kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya, kaya aku karo Mas Bayu. Kaya mas karo adik. Lah, ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Tonyo tenan rumah. Wong arepe iki jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng arek lho ana wong dilus-lus iki. Dilus-lus iku kudune seneng. Wong dikaplok dilus-lus. Namanya ini juga chemistry, seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan ngomong karo itu. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampe ning moro-moro ngene, dia melecehkanku lho. Melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono malah iki apa? Lha kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye lho? Karawan dhewe lali. Lah ya dianggep sing rene sing ngkon sapa? Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan ora ngejak. Pacare nggih. Ora, pacare sing dawuh. Kula pacare. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Ini pacare wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pasek yo dalang mriki. Tapi biasanya ngeteno kanjer sih. Apok terus. Wablok jane. Isoy. Salah. Nggih, salam yo Kak Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, yo gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula sidowasih. Oh, ngeten nggih. Dandang gula sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah yo dianggep lho awakmu dianggep Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku yo ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame Nduk Niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Yo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo ora baen-baen lho. Dadi Mas Fahrul. Sampeyan dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti mantan pacaran. Ya nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra sebelum Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah iki cara dadi Mas Farul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi.
Timbang mbak ya kayak umpama. Umpama ya. Samane diagem Jane denapi. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo pakai blangkon nek ngono. Lah moh. Gah elek nek. Pripun? Lah pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no ketok wibawa kok. Lah, ganjel apa-apa ngono ae. Lah, ganjel iki ae, ganjel iki ae. Lho, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora. Masa nek blangkon kena ngedangir. Aduh. Ade kaya makureng. Ayo. Ah, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, Dapat. Oh, alah. Nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong lho ben didandani Mbak Nika iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, disusul gitu. Wis. Nah, kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono Dik. Kita rambutnya diponi. Nganggo poni. Iya. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blonde lah. Lagi roh iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, bawa. Gagas sih. Tintingane. Iki kacamata kuda. Lah ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya. Ora nesu. Ora nesu. Biar menyatu. Silak ngene. Oh iya iki modele anu ki. Nah, oh Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. Ayo, bawa dana kula situasi. Eh. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. pamit aku. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik kok. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyo ora koyo kanca karo sisek kan meneng. Ya, turu. Ayo. Amin. Bayar marai. Wong wae kita gandrung lho kok. Nah. Pamintaku muni kowe lambene nek ku. Piye lek muni? Mosok iki ngemasno lambiku ben. Kaya iwak lohan. Nimasi. Memang aku ini enggak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama kita. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Lho. Nganggo drama ngono iki, Pak. Ora omah aku tresna tenan jare. Ngono kuwi. Ya. Jare. Kosek lah. Ora apa-apa ya wis jare. Omong sih. Jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye rasane? Piye rasane piye, Dok? Ora sopel karo cah kuwi. Jalukan dek. Ora godolop Pak ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikalai. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Omah tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Nimasito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Oh ngeterne mbake suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Ini nyapa? Gandengnya ngono ndak mau aku. Sing mesra. Ngono lho. Sampeyan nek ketok antara do jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya, bener. Kucing ngopi ya, Dik. Lho Ayo coba.
Lah. Alah alah. Yayi. Nggih, Kang Mas. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan mendembokmu iya. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rum-rum tak senengke atimu ya Yai. Lah. Guyune lho sing permono sing alus lho Wong bambangan kok iso. seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Ping telu wae. ping telu. Ketuan malah elek no. Elek. Ayo. Yai, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ya. Meslek to. Bleset cangkeme kok Ayo. iso. Telu wae. Atut. Marai. Mboten Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapoki piye contohno kan kaya malu. Tapuk tontoni Mbak. Tapuk ngene lho. Tapuk. Lah nek ngene ki Ngene jelentrek. iki ngentek. Lah, ngentek. Tapuk ngene. Nek iki jelentrek. Ah, ini ngentek. Napa piye piye? Napa piye? Oh, napa? Napa iki? Pak. Ngentek. Ngono. Pak Racik. Cari. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Katut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Kita Nyapa lho social kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Sok Iya. nggo masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untut. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kowe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. Wah, kalepel ra iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Pales ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hop. Aduh, Hupe ora sah. lek. Datan kinggang sarambut. Wis. Wes, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah. Aman. Nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Hafal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lah mang ra iso. Yo, enak. Sawi ra dinggo iki. Lamun adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Ya, cedak. Yen cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, gregele sae. Gregel. Tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis sih lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe.
Yo, tutuke. Ayo. Do asim. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki rasa anggone. Ya, ngancing to. Tapi sampean sing gandrung ngerti lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek ya wajahe nek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng iki kaya ngene. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Nek tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Enggak. Ayo. Pindo. Pindo Mimi. Ayo. Pindo mimi hamimi. Oh. Alah. Pindo Mimi hamin tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ya. Indo mimilan mintuna. Langsung dong iki terus ki. Ayo bareng. Hop, yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan lho, Pak. Ya. Dimas hana tepi wajib. Wah, lah. Kok kanggo mbok barang iki lho. Aku mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Cari. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Jenglengane Mas Yudo marem lho. Nganti nyamuk. Parem. Yo, lagi roh iki singen nyonyor cangkeme. Iki nonyo mbok aku ae nyapa musuh wong wedok Lah kene pas tonyo. kene. Oh itu mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Oh, ora apa-apa. Jenglengane. Apa? Kan ngugle-ugle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaga. Ya Pelek ning Malah kaki. ganti kok. Ye, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih sangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho karo aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho nyatane. Aku ya mena. Kaya wengi. Rumah Para ajar. kreme gawe suwe. Ayo kanto mendek. Nanti aku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono mena Aku to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi para kreme gawe suwe. Ayo kanto mendek. Nanti aku nangis. Alah, kecepetan kowe. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Waya wengi. Wengi para kreme gawe suwe. Ayo kanto mendek. Nanti aku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampai telat lho. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole.